Lah kok padha ra ndelok topeng monyet to? Nang ndi? Neng pos kulon kena ruwame sabar yo. Ayo, ayo, ayo. Dan cepet. Matamu jare nyawang ora ketemu. Kowe to. Ayo nanti. Ono. Lanjut lanjut. Ono. Wis tak mantap kan. Cepet. Lho, ndi topeng monyete? Lah, ya paling ada dihapusi. Tukun gacok lah kok mbok iwake kene. Kok mandek bareng gek nyapo neh to, Tun? Batakmu pompong wong ning omah ki angel wis mati wong ki. Gawe bonekaku to. Maleng, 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 maleng. Dan jangan celeng mung lho kok reneki.